Gandaning puspa katuping samirana manda kongas gandani sung sasmita mratandani bilih putra temanten putri saparipurna nggen hang lulur wadana hangadi sarira sinten to kang piniji kepareng hangadi sarira hang lulur wadana putra temanten putri saking kadang-kadang selaras make up ingkang mijil saking tlatah era Maka Wanagiri wonten madyaning sasana Sukawisma Pargyan Prasaja kawistara mijil saking panti busana mijil saking panti busarsa Swangabiyantara lenggah wonten ing sasana rinengga sasana kata ateges panggonan rinengga wus mastani lamun kadul nalika samono sasana kang kinarya ambisuda risang temanten sarimbit rineka pindha karatoning Nalendra katitik saking pepasren asren kang tinata murih tumata endah lamun kadulu mijiling putra temanten putih samarga-marga tinuntun dening Ibu Sartini Ibu Deni Restuti lon-lon nggen hanuntun lampahing putra temanten putri murih sembada kang sinedya rahayu kang tinuju ngleresi kang kaesti putra temanten putri lamun kadulu saking sapucuking rikma ngantos jempolaning sikil bebasan boten-wonten cacate turah warna kurang candrane dasar wanodya kang endah sulistya ing warna karengga rengga busana kang endah ing warna endah busananira nambahi daya pangaribawa endah busananira nambahi edi endah ing sasana Pargyan Prasaja wonten ing wanci siang puniki lon-lon lampeng sang putra temanten putri lengket tindak no lamun kadulu kadya lampahing singa lupa satengahing wiwara Suka Pargyan Prasaja sorak suraning kang sami rawuh asung pangalembana marang endah Sulistyani risang temanten putri lamun cinandra pindra doyongnya pancak sujining bali Pargyan Prasaja wonten ing wanci siang puniki menika warnaning risang temanten putri putra temanten putri wanodya kang endah sulistya warna lamun kadul yen bombrong sangsaya mancorong yen guyu tambah ayu yen mesem mencotake priyantun kang hamirsani mila nalika samanten boten mokal bilih sang bagus arep setiawan gandrung kapiluyu marang endah sulistyanipun putra temanten putri lampahing sang Sita Resmi nalika samana wis ngancik unggihan kang tinuju gumlawe astanipun Ibu Sartini so Ibu Deni Restuti asung sasmita mring putra temanten putri daya lenggah ing madyaning sasana kang pinantian rantos
tata cara kang sampun tinata. Prapta sasana kang tinuju putra temanten putri tumutun kalenggakan wonten ing sasana kang pinanci hanjrantos laksitaning tata cara ingkang sampun tinata. Iki para tamu prapta sasana kang tinuju ing mangke tumutun putra temanten kakung mugi kakanthi jengkar saking sasana palereman tumuju wonten ing sasana kang sampun pinanci. Kepareng ing mangke badhe katindaken tata cara pasrah panampining putra temanten kakung. Ingkang kepareng badhe paring pangandika pasrah kepareng badhe kaasta dening pun Bapa Suparman Hadi Suratno. Jumenengipun Bapa Suparman Hadi Suratno ing mangke kasumbul Bapa Slamet Wigati saha Bapa Bandi. Wonten atur panampi kasaira dening Bapa Sigit Widi Utama jinajaran Bapak Katno Purwanto saha Bapak Widodo. Iki satrinipun tata cara pasrah panampi mugi katur dumateng pangantining putra temanten kakung. Ing mangke putra temanten kakung kakanthi mijil saking panti palereman tumuju wonten ing sasana pasrah tinampi. Para tamu, mijiling putra temanten kakung jengkar saking sasana palereman samarga marga mugi tansah pikantuk kawilujengan. Saking Gapura Agung Wisma Pargyan Prasaja kawis tara mobiar busananing putra temanten kakung nalika sawana tumuju wonten ing sasana pasrah panampi kawis tara yen to temanten kakung jejaka tumarono kang sembada wiratama dedeg piadege mikolei dasar kuning pakulitane wis praptunggan kang tinuju tumunten badhe katindakan tata cara lung tinampining putra temanten kakung. Iki para tamu katur dumateng Bapak ingkang sampun tindak piniji wonten tata cara pasrah panampining putra temanten kakung ing mangke sasana swasana kasumanggaaken nuwun. Inggih matur nuwun dumateng sedherek kula pangendali wara ingkang sampun maring wekdal dumateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kanthi bombong bebek beraning manah ingkang taksih gandhek wonten salebetipun jonggo. Nun inggih ingkang hamengku gati Bapak Pardiono saha Ibu Kasilah. Mboten kuwayi matur wonten ngarsanipun para tamu kakung Sumawana Putri. Pramila kawula minangka sulihipun. Panjenenganipun para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinurmatan saha sampun lebda ing pamawas saha pitutur. Dumateng pangemban-pangembating praja, satriyaning nagari ingkang minangka dados pandam-pandaming kawula tasih ingkang satuhu kinurmatan. Nun inggih dumateng para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitabing Wayulahi minangka jangkeping manembah saha nengga fatwa-fatwanipun ingkang kawula bekteni. Ingkang linangkung nun inggih panjenenganipun Bapak Sigit Budi Utomo ingkang kawula hormati, ingkang minangka ngesuhi panjenenganipun Bapak Sriono saha Ibu Sugiyatmi. Keparenga mriki kawula ngaturaken menggah wigatosipun keperluan ing ripalenggan menika. Panjenenganipun para sesepuh pinisepuh ingkang satu kematan. Keparenga kawula gempil ugi nyuwun ngampil wekdal nun inggih ingkang nembe wawan pangandikan migas wicara ingkang nembe nedeng-nedengipun wawan pangandikan kalian kanan kiringipun boten ateges kula ngirangi trapsila panjenengan. Ingkang salajengipun saderengipun kawula matur wonten ngarsanipun para tamu sedaya monggo sareng-sareng tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan nun inggih kesempatan, kegiatan, kesarasan katitik kula panjenengan saged makempal silaturahmi wonten papan panggenan menika kanthi sakathahipun wilujeng. Ingkang salajengipun nun inggih kula minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Pardiono saha Ibu Kasilah kinen ngaturaken nggih wigatosipun keperluan ing ripalenggan menika. Ingkang sepindhah kula ngaturaken nggih Sekar Cempaka Saselih ingkang asesilih Arif Setiawan. Lajeng kula ngaturaken nggih salam taklim saking panjenenganipun Bapak Pardiono saha Ibu Kasilah katur panjenenganipun Bapak Sriono saha Ibu Sukiyatmi kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun nun inggih tumbuh kalian adat Widodana ingkang sampun lumampah ing Surakarta Hadiningrat. Nun inggih kawula kinen ngaturaken Sekar Cempaka Saselih kanthi inggih menika dipun sarengi nggih uba rampe lamaran lajeng wonten ageman pinangkan penganten jangkep saha wonten malih gandeng pinanganten putri tasih kagungan eyang utawi mbah menika wonten pesing wonten malih inggih menika kangge redana ingkang wonten salebetipun amplop kawula mboten saged ngaturaken pinten jumlahipun kalian wonten malih nggih menika kangge lumpat galengan ingkang salajengipun sedaya tali asih utawi peparingipun Bapak Pardiono sekalian Ibu kula suwun nampi kanthi asta kalih saha rena leganing penggalih pramila panjenenganipun Bapak Sriono sekalian Ibu anggen kula ngaturaken kangge tali asih panjenengan namung cekap menika kemawon ambok bilih
Ing mangke wonten adiacara nggih panggih pinanganten kula sumanggaaken kalian adat widi-widana ing klumpit mriki. Pramila dumateng panjenenganipun nun inggih Bapak Pardiono ngaturaken sekartem para sasele ingkang hanjatu krami kalian Dwika Rahmawati ingkang putranipun panjenenganipun Bapak Sriono Sugiatmi ingkang pidalem Dukuh Kumpit Kelurahan Guwatirta Kecamatan Giriwaya Kabupaten Wonogiri sukses. Penyanipun para sesepuh bini sepuh ingkang hormatan langkung-langkung penyanipun Bapak Sigit Budi Utomo anggen kula matur nuwun nggih namung cekap sematen saking Purwomadya ngantos Wusana kathah kekiranganipun amargi jubluking seserapan kula tansah nyuwun pangapunten. Ambok bilih pawihan mangke sampun paripurna kula sak penderek kepareng nderek nyuwun pamit mugi-mugi sak margi-margi manggih wilujeng mboten wonten alangan satunggal menapa kanthi puput pepeting atur babat wana ngudi rejeki wonten lepat kawula nyuwun pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trawaca cetha pangandika saking Bapak Pardiono lumantar Bapak Suparman Hadi Suratno. Tumuntun daya tinampi denipun Bapak Sriono ingkang silih saira dumateng Bapak Sigit Widi Utomo. Katur dumateng sampun piniji sasana swasana kasumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman saha karahayon mugi kajiwalan halumintu dumateng panjenengan dalasan kula. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum kama fi khair. Kaula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para pinispuh, sesepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten, para pangemban pangbating praja, para satriyane negari ingkang minangka dados pondam pandoming para kawula taksih ingkang sinuba ing pakurmatan, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyu kitabing ilahi ingkang minangka dados panuntun kiblating panembah ingkang luhuring budi, para rawuh kakung sumawana putri ingkang winengku ing pakurmatan, para kadang werda muda tumaruna ingkang winengku ing suka basuki ingkang kula tresnani, dumateng panjenenganipun Bapak Pardiono Ibu Kasilah ingkang satuhu kinabekten, dumateng panjenenganipun Bapak Parman Hadi Suratno ingkang minangka dados duta saraya sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Pardiono Ibu Kasilah ingkang kula ausi. Kaparengna kula ing mriki hanggempil kamardikan panjenengan inggih awit mradapa saking keparengipun Bapak Sriono Ibu Sugiatmi. Awit Bapak Sriono Ibu Sugiatmi boten kuwawi matur piyambak hanamung kandhek wonten ing salebetipun jangga pramila Bapak Sriono Ibu Sugiatmi miji dumateng kula supados nampi atur pisuwanipun Bapak Pardiono Ibu Kasilah lumantar panjenenganipun Bapak Suparman Hadi Suratno.
Hanamung saderengipun kula lajengaken matur boten kesupen monggo kita tansah ngaturaken raos puja puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten kalenggahan siang punika panjenengan dalasan kula taksih saged makempal silaturahmi wonten bale wismanipun Bapak Sriono sekalian kanthi boten wonten pambengan setunggal punapa menapa. Amin. Sholawat ugi salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul akhiring benjangipun. Amin. Dumateng panjenenganipun para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang luhuring budi, Bapak Sriono sekalian lumantar kula ingkang sepisan hanampi salam taklimipun Bapak Parjiono Ibu Kasilah kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang angka kalih kala wau panjenenganipun Bapak Parjiono Ibu Kasilah hamasrahaken putra temanten kakung pun Bagus Arif Setiawan kula tampi kanthi lega-legawaning manah tumunten ing mangke badhe kapanggihaken saha karengkuh manut adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun Klumpit RT setunggal RW setunggal Desa Guatirta Kecamatan Giriwaya. Ingkang angka 3 menggah sedaya peparingipun Bapak Parjiono Ibu Kasilah dumateng Bapak Sriono sekalian kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Mugi saged hanambah raketing anggenipun bebesanan wiwit dinten menika ngantos sak lajengipun. Ingkang angka sekawan Bapak Parjiono Ibu Kasilah mbok bilih purnane gati sampun paripurna kepareng nyuwun pamit panjenenganipun Bapak Sriono Ibu Sugiatmi. Hanamung nderekaken sugeng kondur mugi lampah panjenengan saking griya mriki tumuju ing Sukoharjo ing margi dumugi griya pinanggih keluarga tansah manggihaken rahayu lujeng boten wonten pambengan setunggal punapa menapa. Amin. Sapangkeripun Bapak Parjiono Ibu Kasilah saking Balwisma mriki mugi-mugi Bapak Sriono Ibu Sugiatmi sawarga dusun Klumpit tansah manggihaken kawilujengan katentreman karahayon boten wonten pambengan setunggal punapa menapa. Amin. Ingkang pungkasan dene kula ingkang tinanggenah matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya mbok bilih wonten sedaya kekiranganipun awit andhaping pawiyatan jubluking pangertosan kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Waduk Gajah Mungkur Wonogiri mbok menawi wonten keladu ing atur kula nyuwun pangeksami. Ing wasana jaya-jaya wijayanti rahayu-rahayu ingkang sami pinanggih. Akhiru kalam usikum banapsi pitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula aturaken wangsul dumateng pengendali warya ingkang wijaksana. Nuwun. Paripurna lung tinampining putra temanten kakung dening saguwara kang sampun piniji. Kanthi menika katur dumateng Bapak kang sampun purna hanawung krida kasulenggah wonten ing papan palenggan sakawit. Para tamu, tumuten badhe kanjengaken tata cara pangging putra temanten sarimbit. Saderipun tata cara panggih kadang-kadang selaras make up kepareng meratitisaken tumapaing tata cara panggih katur dumateng Bapak Sriono Ibu Sugiatmi mugi jengkar saking sasana palenggan jumeneng wonten ing satengahing wisma suka puniki.
Katur mateng Ibu Deni Restuti, Ibu Sartini, mugi nganti putra temanten putih jengkar saking sasana pinajang. Iki para tamu satata rampit tumunten tata cara pangging putra temanten saripit tinggal badhe kapurwakan karepi katuk berkahing Gusti Kang Maha Kawasa ingkang tansah tumuju dhumateng putra temanten saripit senajan boten wonten jawah parandene pangging putra temanten sekalian tansah sinarengan ungeling kodhok ngorek. Wes duka pangsa kala dumawahing kodrat Sirat Maja temanten sarimbit hangadani tata cara adat widi-widana ingkang lumampahing Surakarta Hadi ningrat winastan tata cara panggih pangudi gambuing penggalih menika wardinipun nalika samana titahing Jawata kang asipat jalu kalawan wanodya wis ngancik ing alam madya ilembet wonten ing alam bebaran agung mastuti ila ujaring kina ingkang cinandangkasa jinempuna ing maruta catur netra tempuh ing pandulu mahanani manunggaling karsa ginugah rasana mung sajoga kang cinipta lon-lonan lampahing putra temanten sarimbit wis prapta sak kananipun gokor kencana kang isi tirta wening pralambang wening ing kautaman wening ing cipta rasa lan karsanira nalika samenawa sangsaya caket sangsaya cedhak lampahira putra temanten sarimbit pikantuk donga pamuji saking Ibu Juru Sumbaga mulih sembada ing karsa kumlawe astanipun Jigrambalang gantalan putra temanten putri ambalang gantalan ing putra temanten kakung ngawinastan gondang kasih lir gumanti putra temanten kakung ambalang gantalan marang putra temanten putri kawinastan gondang tutur gantalan bantu cedah kang linting tinangsulan lawe wenang sedalu mahkurepe lamun kadulu beto lamun gini-git tunggal rasa sung pralamp itu manunggal cipta rasa lan karsane pikantuk donya pamuji dening Ibu Juru Sumbaga tangkep asta pamujining pangwasaning gesang mugi Allah Subhanahu wa taala paring barokah deni romangun bale wisma tetep dados mustikaning jodho ngantos puputing yuswa satemah mangun keluarga kang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah donya prapteng ing delahan langing sedya pun Ibu Juru Sumbaga meminta ring pangwastaning Gusti Kang Kawasa mugi putra temanten sarimbit ganya palakrama dadya keluarga kang piguna tumrap keluarganira tiyang sepira lan agaminira hanjengku marang rakanira putra temanten putri sigra caos pangabekti tan ana kang bisa ngayomi amung pun bagus arep setiawan ingkang dadya pengayoman gesang lumban ing madyaning bebaran agung jumangkah sukuning putra temanten kakung
Sigra amidak Hantiga kapidak pecah sanikla brol hambabar tri pakartining Tri Sulaweda kang dumados saking bener jujur kalawan adil. Bener jujur kalawan adil tetiga nira rumasuk wonten ing angganing putra temanten kakung Hanjalari subur makmuring gogarbaning putra temanten putri satemah wus mangun bale wisma mijilaken wiji kang sejati ya wiji dadi winijian dening ingkang garwa sukuning putra temanten kakung ngangicari Sukerta kang manggen angganing putra temanten kakung wis paripurna. Genira putra temanten Saribit hangadani tata cara panggih lumampah saking tengenipun putra temanten kakung putra temanten putri lampah pradaksinan. Apa ta werdine? Lumampah pradaksinan asung pralampita putra temanten putri caos bekti marang ingkang raka pun bagus arip setiawan. Wis dadan lumaksana wonten ing sasana kang pinanci hanya keti jenengipun putra temanten Saribit Ibu Sugiyatmi kumlawe astanipun hanyampi sindur. Sindur dumados saking tilam kang awarni abrit kalawan seta. Abrit lan seta minangka pepemut mulanira manungsa tinitah wonten ing arcapada. Warni abrit minangka pepemut pakartining ingkang ibu. Warni seta pralamita pakartining ingkang rama. Winahtan cupu manik asta ginaya cupu adi Mandalika. Wusna putra temanten Saribit sinegepan sindur dening ingkang ibu tinuntun tinata wonten ing marga pun bapa Sriyana hanata lampahing putra temanten Saribit mulih sembada kang sinedya rahayu kang tinuju ngleresi kang kaesti. Pinuju lenging wonten ing bangun bale wisma putra temanten Saribit wonten ing ngarsa kinadadya patuladaning gesang tumraping sasama. Ing madya mangun karso mangun keluarga kang ayem tentrem bagya mulya tansah gendong rukun salaminya. Tuturi hamba yang kari nalikanipun dados kawula tansah ngumawula tansah miturut dawing para winasis para sesepuh kang paring pingucal anggenira lumaku wonten ing madyaning gesang bebrayan. Putra temanten Saribit wis lenggah catata rampit wonten ing madyaning sasana kang pinanci. Sigra putra temanten Saribit kepareng badhe ngadani tata cara bobot timbang. Sinambyang laras semaya bobot timbang katindaken dening ingkang rama. Nalika samono pranyata wis imbang sakabehi putra temanten Saribit dipun timbang-timbang dening ingkang rama pun bapa Sriyana. Purwaning tata cara bobot timbang sigra katindaken tata cara kacar kucur ugi ngalumrah kaprah sinebat tata cara tampa kaya. Gegambaran cuwilaning agesang ing madyaning bebaran agung putra temanten kakung kedah saged hangayomi lan hangayani marang garwa. So ing isining kampir kang kasutak dening putra temanten kakung dumados saking kacang kawak dele kawak beras ketan atau receh. Wonten ing pangkoning putra temanten putri sigra tinadan mawi tilam lampus. So ing isining kami gegambaran so ing guna kayanipun tiyang bebaran agung guna kaya saking pun bagus arip setiawan marang ingkang garwa.
Soe ngisining kampil bebasan soe katresnanipun putra temanten kakung mring putra temanten putri saged tresna hanresnani ngantos puputing yuswa. Nalika samana wis paripurna nggih ngadani tata cara tampa kaya ya tata cara kacar kucur putra temanten Sarimbit sigra sowan ngabiyantara ing ngarsanipun Rama Ibu. Sowan ing ngarsanipun Bapa Sriyana Sarimbit Ibu Sugiyatmi ingkang saperlu minta pituduh kang luhur murid saged ginakaken guna kayanipun tiyang bebrayan agung wonten gunaka sakedhik saged hanyekapi wonten gunaka ingkang hanglangkung kathah saged turah-turah saged kangge ibadah nyaket marang Gusti kang Maha Mirah. Pikantuk pamuji lan panyengkuyung pitutur luhur saking Bapa Sriyana putra temanten Sarimbit wis mantep gawe nelumban ing madyaning gesang tansah ginakaken guna kayanipun ampun ngantos gegeden kekamban empyak kecilen cagak. Wis paripurna genya sowan ngabiyantara ngasanipun Rama Ibu putra temanten Sarimbit sigra ngadani tata cara dahar sesarengan utawi dahar walimah. Napa kang badhe kadhar ing putra temanten Sarimbit dedaran kang kadhar ing putra temanten Sarimbit dumados saking sekul kang awarni seta. Seta ateges putih-putih pralambang resik. Resik niating putra temanten Sarimbit Ganjung Mangun bale wis semo. Dahar sesarengan asung pralampita wonten raos sing pait getiring gesang bebrayan ana penake dipun raosaken sesarengan wonten awratipun dipun lampahi sareng-sareng. Rasa pedes wis diniati kanthi niat kang sutuh saking telenging wardaya. Rasa asin wis puna raing bebrayan. Salebeting dedaran wonten rasa manis. Pralampita manising pangucap penganten putri mring penganten kakung. Manising pangucap putra temanten kakung marang putra temanten putri. Sigra dulang dinulangan putra temanten Sarimbit. Putra temanten kakung gandulang mring putra temanten putri pinangka raos tanggal jawabipun. Putra temanten putri andulang mring putra temanten kakung pratandha raos bektinipun marang garwa. Paripurna dahar walimah kasusul raos sing gondang sigra ngunjuk sesarengan. Unjukan kang kaunjuk mring putra temanten Sarimbit dumados saking Tirta Kalapa Muda. Tirta Kalapa Muda kang kaundhuh saking witing kalapa kang nembe woh sepisan. Asung pralampita ngemungaken sepisan kemawon Ganjung Mangun bale wis semo tetep dados mustikaning jodho ngantos puputing yuswa satemah mawon keluarga kang ayem tentrem bagya mulya saklaminya. Wis paripurna nggih ngadani tata cara ngunjuh sarengan Jatwaja temanten Sarimbit lenggah kanthi mardika anjrantos laksitaning tata cara ingkang sampun tinata. Iki para tamu purnaning tata cara krobongan sawetawis tumunten putra Jatwaja temanten Sarimbit kepareng suwan ngabiyantara wonten ing ngarsanipun Rama tuwin ibu asung bak pangabekti. Awung saderipun tata cara pangabekten katur dumateng Bapak Bijanto kasuwun saking sasana palenggahan hang lolos wangkingan sangangganing putra temanten kakung.
Kanthi pamuji lan pandonga pun Bapa Bijanto hang lolos wangkingan sang angganing putra temanten kakung. Sigra putra Satmaja temanten Sarimbit suwaning ngarsanipun Rama Ibu kepareng asung pangabekti. Kadya satriyaning nagari kang utama, tuwin satriyaning nagari kang utami Satmaja temanten Sarimbit suwan ngabiyantara suwan labet marang Ibu Pertiwi. Kawistara wadanira tumungkul wonten ing ngarsanipun Rama Ibu Satmaja temanten Sarimbit. Nalika samono wonten ing ngarsanipun Bapa Sriyana putra temanten Sarimbit hamaminta ing panguwasaning panguwasaning jagat raya. Murid Gusti kang wagung Allah Subhanahu wa taala paring pangapunten awit dosa lan kalepatanipun ingkang Rama Ibu. Nalika samono Rama Ibu sangukir jiwa raga ageng pangorbananipun sampun paring pituduh luhur. Anggula wentah ingkang putra murih iwananing gesang bebrayan alon aturipun putra temanten Sarimbit wonten ngasanipun Bapa Sriyana. Duh Rama Ibu ingkang putra nyuwun pamuji lan pandonga murid saged lumban ing madyaning gesang bebrayan Rama Ibu. Pamuji kula tansah nyuwun pring panguwasaning Gusti kang maha kawasa mugi paduka Rama Ibu. Tansah slamet wilujeng subur makmur panjang hingga semua Rama Ibu tetek anggen paduka momong putra wayah. Kula ingkang putra nyuwun papunten Rama Ibu dene dereng saged damel suka lan bingah dumateng paduka, damel gelo lan kuciwa dumateng paduka. Kadya sinendal raos sing kalebu ngondhok-ondhok ing wardaya. Anampi sukuming putra temanten Sarimbit tanenggrahi tata metes deres waspane nalika samono lir gumanti sowan ngabiyantara ngarsanipun Bapa Parjana Ibu Kasilah Satmaja temanten Sarimbit. Aturira sami kadya kang katuraken wonten ngarsanipun Bapa Sriyana. Hanampi sukuming putra temanten Sarimbit. Mijiling pangandika saking Bapa Parjana, "Oh, ya ngger. Anakku loro ngger tak tampa sukemu. Kowe arep Setiawan lan Dwika Rahmawati, ngger. Jeneng sira mangun bale wisma. Kuwi ora padha karo bangun omah ya ngger. Bangun omah ya wis dadi ditinggal kena ning bangun bale wisma. Bangun keluarga yen dadi kudu diopeni nganti puputing yuswamu ya ngger. Ana jroning bebrayan lumaku gesang, lumaku urip ana ing alam donya ya ngger. Jroning bebrayan jeneng sira niruwa uriping lan lakuning sikil. Kowe arep inggih Rama aniru uriping suku liripun dos pundi? Liring ngene ngger. Sikil kuwi yen lumaku jumangkah baka siji ora ana sikil mlaku jangkah bareng ngger. Siji ana ngarep yen siji ana mburi.
lir gumanting ger. Injih. Liring ngene ger. Sakjroning bebrayan jeneng sira kudu ngalah salah siji. Aja golek menangi dhewe, luwih becik ngalah katimbang golek menangi dhewe ya nger. Yen ana sakjroning bebrayan, salah siji iso ngalah mangkono bebrayan bisa atut runtut ya nger. Injih Rama, dohna tukar lan padu. Yen ana sing ngalah salah siji, ing kono tukar lan padu ora bakal tuwuh nger. Injih Kanjeng Rama pangestunipun kono nger. Bali marang papanira lumadining tata cara bakal katindakake malih. Injih Kanjeng Rama. Wis paripurna sawaning putra temanten sarimbit. Tumuten putra temanten sarimbit wonten ing madyaning sasana kang pinanci kepareng ngadani tata cara candhaipun. Inggih para tamu, purnaning gati tata cara pangabekten kepareng badhe katindakan tata cara pamundutan gambar saperangan keluarga Cinaket kawitan saking keluarga ageng Bapak Parjiyono. Nyuwun gungan dhateng Bapak Suparman Hadi Suratno, monggo kapiji satunggal boga sawiji keluarga ingkang paring badhe kamundhut gambaripun sareng-sareng putra temanten sekalian. Inggih para tamu, kangge minyak sepiring swasana wonten ing tata cara pamuritan gambar saking Inggih para tamu, kangge minyak sepiring swasana ing mangke mbok bilih setunggal lagon manjing wonten ing wekdal salat zuhur tumuntun kadang-kadang sabda laras kendel-kendel caoslipur ambung saking tata cara pamundhut gambar saking keluarga ageng Bapak Parjiyono sumangga satunggal boga sawiji sareng-sareng pamundhutan gambar katindakan sareng putra temanten sarimbit. Sumangga Bapak Suparman Hadi Suratno kapra titisaken satunggal boga sawiji keluarga ingkang badhe kapundhut gambaripun sareng-sareng putra temanten sekalian.